bojone ngentahi mesti. Nah keparat kok kuwi. Kangku nyinden ya traing seniman hebat tur sing ngendang ya dosen ya Gong. Heeh. Mirasa kendangane lek pas alus ya diluske, diamplas, ya nek wis kasar ya digiatke. Ha iya Mas dosen si Eko Widodo. Enak lho kancane dhewe lek ngendang buanter enak. Enak heeh. Biyen tau ning nggonku ngono, isu-isu ngendang buanter tanggaku langsung mati terus. Enak lho delang-delang kowe arep subuh ngendange kaya ngono kuwi. Lah isuk biar ki krungu kabar tanggaku mepet omah ki meninggal dunia mergo diserang jantung krungu kendangane kancaku. Wonge ya ning kene. Enak. Ora. Ayo membunuh orang. Anu tidak sengaja ya. Tidak sengaja ya. Mangga. Manuk emprit prit prit. Lek manuk emprit prit prit. Ya. Lek manuk derkuku kuku. Ya. Ya, apa kok manuk apa kok? Iki lucune ning endi ya? Ora lucu wong ya ngomong tok. Pating cruwit wit. Nah, calurutan jani rango pati pangan yuk padha yuk padha yuk
jenenge lek ku kekancan karo Pak Bak utawa Mas Yogi iki wis mataun-taun Mbak Uun. Nggih. Mula nek aku karo Pak Bak wis tidak akan bisa melupakan selama-lamanya. Nalika awake dhewe mben sik grayah-grayah ya, Truk. Heeh, karo Pak Bak kuwi. Heeh. Ah kelingan nang Mojo Gedang. Oh iya. Ngopo? Anak arep mayang awakku greges-greges. Ya, heeh. Kamu gak ning amben ngono. Aku grepekan gong aku yang ngono. Oh iya. Ah digrebek Pak grebekmu langsung galare ki jepat terus. Wambruk wong loro ki ning jero longan. Heeh. Ah iya, aku ngadeg terus guyu. Ah hi hi hi. Oh ngedan ora. Pak Bak niku nggih guru lho. Wah nggih guru niku. Nggih. Guru wonten SMP napa SMA? Pundi-pundi niku Pak Bak niku. Guru karawitan nggih. Nggih. Mulatine nggih ngrawit. Oh ngaten. Nggih. Nggih. Guru PKK barang niku. Weh. Bojoku ra entuk lek melu PKK. Lah napa? Lah ngono pendak ndi Senin PKK, Selasa PKK, Setu PKK. Ngono bedino jer dipekek-pekek. Makasih lho Un mau umpani diaput iki. Lah ora nak pangan nesu. Boten. Iya. Isih taun, ayo digangge. Nah, ya. Manuk betet diye. Pating cruwet wet. Naseng maci-reci ya. Manuk Ya. gan mung ladung